Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyati lirda illahi ta'ala al-fatihah. Ila haradna bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila haradina qutub syamin maqam wa rawsatil azam sultan awliya syekh Abdul Hasan Ali Asyadili wa ila haradi mursyidina murabbi rahina maulana al-habib Muhammad bin Hashim khususan Syekh Abdul Malik bin Niyas bin Yahya wa ila hadrati masyayikhina wa syekhina wa ustadzina wa muallimina wa walidina khususan masyayikh Darat Nahwid Al-Hasaniyah wa ila hadrati sahibi hadzal kitab bil ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr Muhammad sallallahu alaihi wasallam awsalihim wa furu'ihim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'da alaina bi barakatihi fit tarain amin. Wa dzikra an Ibrahim ibn Adham annahu qala ya mukadzib bakhilta bi dunyaka. Wa dzikra tentu an Ibrahim sang Ibrahim ibn Adham apa anna ustune Ibrahim bin Adham iku qala dawuh sinten Ibrahim ing dawuh ya mukadzibu wong sing kara bakhilta medhit sapa sira bidunyaka kelan dunya sira ala asdiqaika ing atase pira-pira sanak raket sira wasakhauta lan lomo sapa sira bi akhiratika kelawan akhirat sira ala adaika ing atase pira-pira musuh sira fala monggo ora ana antau dai sira fima ing dalam perkara bakhil kang medhit sapa sira bi iklan mah iku ma'dzurun den anggap uzur wala lan ora ana antau dai sira fima ing dalam perkara sahauda kang lumo sapa sira bi iklan mah iku mahmudun den puji wa dzukiran den tuturan ba'dil hukama sangka sawane pira-pira ulama hikmah apa annahu stune ba'dul hukama wala iku dawuh sinten ba'dul hukama ing dawuh al-ghibatu utawi ngrasane iku faqihatul qurra'i nyami ane para ulama wa dia fatul fusaqilan sukuane wong-wong fasik wa marati nisa ilan pangonane wong wadon wa itamu kilabin nasilan lawa pira-pira asune manusa wa mazabilul atqiya ilan panggonan kletonge wong sing wedi Allah. Den riwayatake saking Ibrahim bin Adham panjenengane dawuh he wong sing ngorohake dina akhir sampean iku ditindunya marang kanca-kanca sira nanging sira padha nglomakake akhirat marang musuh-musuh sira. Jadi sira ora ana uzur gandeng karo apa kang sira medhiti lan sira dilem-lem gandeng karo apa kang sira wewehake marang wong liya. Dene watake saking sawane hal hikmah panjenengane dawuh ngrasani wong liya iku nyamekane ulama lan sugihane para wong-wong fasik lan pangonane wong-wong wadon lan lawe asune masyarakat lan panggonan kletonge wong-wong sing wedi Allah Taala. Iki cek pembahasan tentang ghibah. Jadi balik dijelason ngene. Ghibah itu adalah satu kelakuan sing ora sekedar patut dihindari, melainkan iki
wis kelakuan maksiat sing termasuk ino-inone wong. Kaya nek wong nglakoni nglakoni ghibah, maka iku ya dekne padha nglakoni hal sing tergolong hina. Kaya ngono kenapa ya? Mereka ibarate wong ghibah ora ghibah. Ghibahi wong liya, ngrasani wong liya. Iku nek kene padha wae siji termasuk padha wae panganane asu. Padha wae tletonge wong-wong sing wedi Gusti Allah. Dadi wong sing wedi Gusti Allah, iku dene gak ngarah-ngrasani. Kok dene ngaku-ngaku wedi ning Gusti Allah tapi rasa-rasan, ya berarti pengakuan wedine itu perlu dipertanyakan. Ini bener-bener takwa ning Gusti Allah, bener-bener taat ning Gusti Allah. Jelas dekne berusaha untuk menghindari sing jenenge ghibah atau rasa-rasan. Tapi kok rasa-rasan ijek mlaku terus bendino ya ora iso nek ora rasa-rasan. Ora iso nek ora ghibah, bahkan menganggap ghibah sebagai hal biasa. Maka dekne ya ora iso tergolong wong sing takwa ning Gusti Allah. Wa Anas Ibnu Malik radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala arba'un yuftirna shaim wa yunqidnal wudu wa yuhdi minal amal wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.